Ngabi yo le. Yo karyo tenan iki. Bola. Yo tenan lombane. Iki blondonge wong Ponorogo. Yo. Nyantel, yo, op, hoi, hoi, yo, hoi, op, yo, yo, op. Oh,
ayo disusul yo. Ayo sing gede ayo. Yo. Boy. Oh. Boy. Boy. Lompok ade, yo, yo, yoi.
Yo. Jarak, nasing tiga, cing tiga rapi urung ngerti. Urung Jawa. Urung Jawa. Nah, nasing tiga rapi MCNE, yo mesti Jawa. Alah, piye? Kui mangke kok anak Eji tiga ke? Lo, lah ijo tu lu anak Eki kok yo? Anak Eji mana? Eki. Pundi? Ya iki. Ditegak iki lho Bu iki. Kok iya. Ya iki gak ya. Masak ngono kaya tega-tegane mangan koyone. Oh, penerus. Oh, generasi penerus menika pelestari budaya seni kata. Jos iki. Iki kok cilikanku, Pak. Dadi kabeh sak keluarga seni. Iki maksudnya ngene lho Nyuk. Iki anak-anake buahe iki. Lah iki sing latih sakmene mbane iki iki ngono lho. Heeh. Heeh. Iki piye karepe terusne? Nggih. Heeh. Lah mripun. Nggih no diteruske. Lah iya. Nggih. Heeh. Mengko to? Nggih. Karajengaken tari Ganoan. Turangga.